Mereka arep mangsuli pengendikan ing Sundarawati ning Sinuwun Kresna ki pancen piyayi digdaya tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Pintra njara langit ora bakal menang nek karo Sinuwun Kresna wis. Iki nek nang Petruk kelakon dadi duel. Agandeng aku ming dhewe dedeg piadeg ya ming semene gek tanganku cupet arep wani ya ora dikadejayan. Ora wani kok rumangsaku kok Semar kok mindo dinggo ece-ecenan ki lahir batinku ora trimo tenan. Ya, mulih nang Karang Kadempel tak kandhake bapak. Nang nganti bapak muring nang Ngamarta, oh wis ora ana wong sak Ngamarta sing bakal iso nrenggalangi kridane bapak. Dara Wresni Wiriwira Setyaki. Dara Setyaki. Kok le tindak banter banget, Den? Goleki kowe. Nun? Goleki kowe. Goleki kula? Ya. Kuwi gatose Bagong. Nun. Aku didhawuhi Kanjeng Koko Prabu. Nggih. Kersane kowe dina iki kon bali ning negara Ngamarta. Koko Prabu Kresna. Kula kan bali teng Ngamarta. Iya. Nek kula mboten purun, kowe tak peksa. Nek kula tetep mboten purun, tak pecah sirahmu. Duh, modar iki aku. Wah, ngrekoso iki. Gelem apa ora ming dalan loro sing kudu tak lakoni. Gelem apa ora? Nek ngaten nggih, Den. Niku lajeng bali. Kula ajeng lapor kare bapak wong kula mung dikongkon bapak. Nek perkara Sinuwun Darawati niku duka, perkara Sinuwun Kresna niku nesu terus utusan sampeyan Secaki Bagong kon bali nang Ngamarta. Kula krasa teng Ngamarta mengke kula mung dadi pesakitan kula mung wah wis pokoke mong kula nek teng Ngamarta yakin kula tak wangsul mawon. Kowe ora kena bali. Kowe ora kena lapor perkara iki karo bapakmu. Nah ini perkara ini bapak. Ini gue sih dikongkon karo Semar. Enggak, pancen bener. Lo tak boleh nggak? Wah, ayo ini ngamar tuh. Wah, wis. Ini nak kulo ngayal. Gue tak pecah siramu. Walah, alah, wis. Mak senut ngono. Mungkin lagi dirasani pecah sirai, wis. Bun-bun aku kaya bolong-bolong. Gelong ora. Ini ngapunten boten purun. Gelem apa ora? Nggih ampun nentak ngonten niku Den, sampean kelingan to kula niki Bagong tau momong karo sampean. Elek-elek kula niki tau ngerti cilikan sampean, kula tau ngudang sampean, kula tau gendong sampean. Nek sampean mentala kalih kula, ambok sampean iku rasa nganggo tangan mang pandeng we nyawa kula oncat suwe-suwe. Ampun. Gelem rono apa ora? Gelem rono wae ora gelem tak pecah sirahmu. Alah mengke kapan-kapan tak pecahi dhewe. Nang ampun dipecah to Den. Kula niki wong ora ngerti napa-napa wis sadermo diutus bapak. Alah. Tonyonan we moncrot e. Wah, wis ciroka walah alamar kok dadi kahananku kaya ngene. Rekane tok kongkon ngetokke nek aku ki anakmu sing setya bekti karo kowe kok. Malah neng parandi tonyo diajar wong mar. Aku tak muleh wae Pak, klakon ora terserah kowe nek ora ngene iki.
Ngopo kok nangis, Gong? Nangis. Dipolong. Loh. Kok bathukmu metu getihe? Nggih. Sapa sing ngajar kowe? Ndara Sencaki. Dikapake kowe? Ditanya apa didilat? Loh, aku ki takon tenan. Kula ya wangsulan tenan. Ora ana metu getihe kok mung didumuk ning ora ana. Mak bres. Gong, bani ning amar ta apa ora? Kula niku sampean kudu eling kalih kula dereng rampung dies. Sing mak dies dram. Iki nek ora bendara wis tak pisuhi lho iki. Omongane kaya Abah Kirun. Mubeng-mubeng. Aku ki takon tenan. Kula niku ya wangsulan tenan. Kowe diajar Mak Sistiaki. Heeh, ya anu iya, ya anu nggih. Terus kowe ngopo? Mlayu no. Genah kalah kula. Maju meneh. Hm? Maju meneh. Maju piye? Maju, Mak Sistiaki dipethuke. Arep modar, nggih. Main kula modar. Arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora sudi bojomu ayu ning semper. Malah ora tekan ngendi-ngendi ya. Ora tau goleki wong lanang lunga. Kowe mak maju meneh tak iwangi. Mbok ora clemongan, Mas. Ora clemongan piye? Sampeyan iku ajeng iwangi kula. Aku ngerti nek kowe iki ora salah. Nggih wong kula men njaluk pusaka telu. Are dinggo dinggih bapak kula dandani negara Ngamarta. Lah kaya ngono kok disalahke iki nek ora wong sing ora kepengin utawa wis kebacut pirang ra ora kelakon to. Lah nggih. Terus kowe tak ewangi. Carane? Kowe maju meneh. Aku manjing ning awakmu. Teng awakku lho. Heeh. Mlebu iki? Heeh. Tenane? Iya. Enggak, medal putih. Ah. Nek kira metu cangkem ya. Ah. Ora metu kono. Iki napa? Ciut ning elastis. Gedhe mlebu cilik mlebu iki. Ora sudi jenesi ora. Lah pundi mlebu metu kuwi? Kowe tak jaluk ngamet tambegan. Engko aku mlebu ning awakmu. Kulo ngamet tambegan. Heeh. Hmm. Lek ku mlebu srana panglemunan. Oh, siap. Kebatinan. Oke. Okay. Yuk. Leleng iki. Nek kula manglebani, kowe dadi digdaya, ora iso dipateni, ora iso lara, ora iso mati mergo ana aku. Wah. Kula? Heeh. Pokoke digapak-apakke ora apa-apa. Wah. Tenina, tenane, tenane. Saking senenge nganti kualek lho wong. Tenan. Asli. Heeh, wis gek mawon. Heh, dah. Engko aku mlebu ning awakmu ku mesti didaya. Nek mung Sencaki wae kalah karo kowe, aja kok Sencaki. Kakak Garko Cakang Kontorjo ora menang musuh kowe. Wis yo toto-toto yo. Aku tak mlebu ning awakmu. Engko tok kowe iso ambles bumi, kowe iso mabur apa-apa iso. Wis ngono wae yo. Toto-toto tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slak jeblok wetenge. Omong wae. Nek kene wis ngono ki kono terus masuk. Kene ki wis ngapa tambegan arep dimasuki. Malah meng omong wae. Yo. Yo. Wis yo toto-toto. Merem. Kok matane sih melek? Waduh. Telapukane ciut ya, Mas. Aku ki nek merem ki mung separo. Oh, ayo ora ngerti kok. Wis ge wis. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumimpen tolong ing abu Gong
Wis. Wis. Lho. Dan opo? Saman teng pundi? Ning awakmu kok. Lho. Ora mrenjel. Aku ki nganggo alusan dadi ora bakal mrenjul. Wis, sumbaro. Wah, iki. Dadi lakon tenan bengi iki. Amo sura merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha. Sencaki. Niki kula nek dinawana-wanake ora apa-apa. Ora apa-apa. Tibani pedhang ora mempan. Tibani gata wesi kuning ora apa-apa. Wedan. Terus kula iso mabur? Iso. Ambles bumi? Iso. Carane? Ngapa tambegan? Awakmu tibakno ning bumi ora bablas ning jero bumi. Anggere ngapusi tak plotot lho sampean. Ora. Tenang lho iki? Iya. Coba sik. Arek leleng iki dites dhisik. Asem iki. Iye, nyata e. Ora nyenengke nang jero bumi peteng tok. Ora ana dalane mlesep-mlesep. Aduh. Wah, bajigur sapi teng tok. Dul. Ya wong jenes iki ketemune nggon jenes. Ngrekoso wis. Ya, titenana saiki gleleng aku. Nek mabur sikil jejak ping telu. Engko mabur. Ping telu? Heem. Nek ping loro? Ora mabur. Pokoke ping telu. Iya. Apa sing arep menang karo aku? Ayo, sencaki. Tak tunggu nang kene kowe sen. Nek wangkal wong ki nek ngeyel wis dijotosi metu gedhe nggon sirah ora bali malah menteleng mripate senjake ta iki wis sajae mentas peguru anyar ha aku saiki ora wedi karo kowe yo jotoso gawanan godho wesi kuning keprono sirahku iki iso gawe tatu awakku, aku meguru karo kowe. Apa kira-kira wani nampani godho wis kuning pecah sirahmu sirna mergo layu? Sirna gang sire kena. Ora mungkin sendaki. Pati uripe menungsa iki ora gumantung karo godho wis kuning, ning gumantung karo sing gawe jagat. Gusti sing maha nasa, kuwi sing nyekel saklare wong sak donya. Huh? Nek arep mateni Bagong iki pateni sakale klik modar ning ora seko sencaki aja gleleng kowe. Beng iki gada wesi kuning takluk di tangan Bagong. Penyakit. Ayo cobanan. Arep jajal aku? Cobanan. Delen. Delen kadedane Bagong. Sawangan. Hei. Mripate iki ngematke kene. Kono bos. Delokan iki lho kekuatane Bagong iki delokan. Wis tak weruh Bagong iso ngene iki, ha? Kowe iso ngene iki, Pak? Iso ngene iki, Pak, kowe? Ha? Eh, sendaki. Iki lho. Lho, kari sirah. Sirahe dindelepke, Pak? Ha? Sirahe dindelepke. Agenah mendrep lho selawangan. Bagong mentas meguru anyar. Ngatasé mung derajaté Bagong kok ambles bumi. Gurune sapa? Sabar paman, nggir. Nyemelangi, nggir. Nyemelangi. Bagong mentas meguru anyar.
kula dawuh supaya mlempak teng Amarta piyambakipun boten purun, malah ngetokaken jaya kawijayan. Bagong nggih menapa? Ayo, Senjaki, aja mlayu kowe. Kaca iki ngerti ya ngger ulun Bathara Brama wong edan medun meleleng saiki sing iso mabur ki mung kowe tok sing iso pesen tiket ki mung kowe tok. Bagong bengi iki lakon, Mas. Aku ra gumun kowe iso mabur. Aku ra gumun kowe kadhe katigdayan. Kowe lah. Iki lho delokne lho. Delokne iki. Delokan. Ora wedi. Kowe lah. Ora wedi. Kowe lah edan iki. Wah ngrekoso iki. Aku ora wedi pinadian nganggo daya kekuatan apa. Ayo mlumpuk ning Amarta, bari ning Amarta. Mboten. Ora gelem aku mentolo karo kowe. Ajeng napa? Pancat pundakmu jebol sirahmu. Weh, lena pange ndamu. Ngejak pinten dinten taladene? Iki berkaring batimu. Babo, babo. Mati. Hah? Mati. Mati. Ayo tangi yo. Tangi yo. Tangi. Mudar. Untir sirahmu. Tugel gulumu. Ayo nek pancen wis katidayan tangi yo. Legane atiku. Ayo tangi yo. Ora bakal bisa nglawat. Asem yo kek semute to nang kene. Wong edan. Musuh kowe sampes bumi ding lali aku. Mulane kok nutup. Wah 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 wah. Wah, ngrak wis bumine tak pecah sirahmu. Iso ambles bumi iso wae. Kolinge tapi-tapi temen cang gleleng kok, Mas. Gatut Kaca mlayu. Paman Garbaruji mlayu. Tok umuki lah mambes bumi ning Antarja mbok umuki ora bakal aku gumun. Mabur? Ora gumun. Wah, iki sing nang jero meneng turu tok iki kok. Mabur ora gumun, mambes bumi ora gumun. Ayo, kowe ngejak opo? Bali ning Amarta apa ora? Ora. Wani karo Antarja. Sing tak wedeni awakmu, Jo. Kok muni Jo? Jenengmu sapa? Jo, Antarja to. Dundang Jo kok ora gelem. Kon mung gak ngontor ngono. Mesinmu apa nek ontor? Penyakit ora. Penyakit kowe sing penyakit ora. Ora minggat kene margane batimu. Panggal tayone. Apa-apa
wis. Gus, ngandera, payah iki. Mula kok aku disembur kok kemranyas neng rai. Waduh, ngopo gong turu ya sampean. Yo sing gedhi pangapuramu. Mangkel aku, marai tak jebleske lemah. Pas gun weteng. Padha kula ya pas weteng. Ndara Antarjo nyembur. Lah kowe nek nyembur ki ya iso. Wah, ora omong mau-mau ya. Kula nyembur ya iso. Iso. Carane? Waton idu, idumu wis mawa iso. Tenane? Iya. Modar kowe. Wae. Corowe gosong e. Nek ora dites ya rugi ngono. Tiwasi durang apa-apa? Ora percaya karo aku ido nono gendi Kakang Antarjo kae. Ngora tiba gladaran. Ayo, kene aja. Wis didoni mutar kowe. Mundur to, mundur mergo kelomah ketoke. Ora kok perkara lelara iki ora. Oke tenan e. Tak ngono. Mapyo. Ning rak mundur, mundure ora muni adoh iki. Melangsung klepat lunga genah raup kae mau. Wis semen sing penting menang lah. Tapi ya wis kangelan e karangan. Ya wis ngono kuwi pokoke kowe digdaya nek klebon aku. Ha iya. Paling seneng aku. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso, ndara antar seneng iki pancen digdaya tenan. Ayo, amun sura merata, jaya merata, imbang yen padha-padha. Iki wis tak ngono bola-bali kok. Ora mumbul-mumbul ya. Dan? Kok ora mumbul? Kurang seru sih keliling gejlok lemah. Oh iya. Gitirane. Gitirane gak napa? Ya sampe sumi. Ngambet-ambekan. Wah. Oh bajigur. Aku kapusan. Kapusan kok seneng. Metu ra omong-omong. Sone iki omong. Dadine kene iki semangat ngono lho. Metu kok ming meneng wae. Ngelegeses wae. Sone anu iki omong. Teko meneh ngono. Dadi aku iki semangat. Ya sing gedhe pangapuramu. Wis tak ewangi sing do ngoyak karo kowe wis do mundur. Saiki karemu. Kulo nang jeng-jeng ngomong karo bapak. Omong perkara apa? Omong perkara nek Sinundarawati nggondheri tombak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Kelima Sada. Sing kandha sapa? Kulo ngoten kok. Tunggulan sawetara, Gong. Wong suci, kowe iki wong jujur. Mula
janjane kowe tak kandhani ya. Heeh. Kok hoah-hoah anu nggih. Tengok ngisor. Nggih, lali e. Lali sih gleleng. Wong aku sing marahi gleleng wis nang kene kok sing gleleng-gleleng. Kowe tak kandhani mburimu kuwi apa? Apa e? Ora digrayahi ditoleh. Hus. Apaan ini? Apaan-apaan ora. Ora sok nutuki wong tuwa. Kuwalat. Aku iki omong ngamu senengane sok nyenyengit. Niki napa ya? Kuwi sing dawa kuwi tumbak karo welang. Wo. Sing niku mingkup payung tunggul naga. Kok do ngetri layang, udu layang kuwi pusaka. Jamus Kli Masada. Heeh. Lah kok wonten gir becak barang? Gir becak dengkulmu mlocot kuwi kok. Aja sembrono lho, kuwi pusaka ampuh lho. Kuwi lho mburine kuwi lho. Gir becak ora ana rantene kuwi. Kuwi senjata cakra. Alah, Yong. Lah kok do tekan mriki? Do melu karo kowe, Gong. Mergo do ngerti nek kowe iki wong jujur, ngerti nek kowe iki wong sing tulus lahir lan batine. Alhamdulillah. Oh alah Pak, kowe iki kok ya menjaluk kaya ngene kok ya kekuatanmu luar biasa. Ing ngatasé pusaka do ngerti karo aten-atene menungsa nggih, Den. Ngamarta niku ampun lho. Iya. Ing ngatasé pusaka niku benda mati kok do ngerti aten-atene menungsa. Sing menungsa benda urip wis kadang-kadang sok dora ngerti aten-atene siji lan sijine nggih, Den. Iya. Terus niki gawanan none bapakmu ana. Oh nggih, sak cakrane. Kabeh gawanan. Ngono sing dhe cakra goleki ora sah wedi, wis kenggonan pusaka kuwi dadi ampuh. Waduh. Iso mabur neh? Ora. Kok meng ora mabur. Seneng e. Iya ning wis. Sok kapan-kapan nek selo tenggen kula nggih. Ngewangi opek kambil. Bangane kula dadak kerkatayalan rekoso sampean manjing kula tak duk. Wah, tek opeki kabeh. Nggih, mengke nggo bali degan loro. Degan loro kebroke ndasmu iki apa? Ya ora ngono, Mas, kondur kasar. Wis gawanan bali, cakra gawanan bali. Ngko aku tak ngandani dulur-dulurku putra Pandhawa nututi kowe. Aku ngerti karepe karo bapakmu. Oh, nggih. Serius? Iya. Nggih pun ngoten mawon kula tak wangsul nggih, Den. Ya, sing ati-ati. Nggih. Nyuwun pamit. Niki dicekel mboten napa-napa? Ora, ning nyembah ping telu mergo kuwi pusaka kedadian saka menungsa. Oh, nggih. Wah, jan ampuh kabeh. Tangan loro. Yo kepiye iki ra tekan e? Iki lho iki ra tekan irung. Kowe iki goblok menak ya sing kiwa metu kiwa, sing tengen metu tengen. Ngono. Iya. Siji. Loro ping pinten? Telu.